صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihatun muhimmatun. Hadihi tambihatun muhimmatun. Utawi iki ku nerangno pira-pira pepenget atau peringatan muhimmatun kang penting. At-tambihul awal. Utawi tambah sing pertama iku ngene, al-muradu te kang den kersakno min qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh innal qur'ana unzila ala sab'ati akhrufin. Innal qur'ana satemene Qur'an iku unzila den turun apa Qur'an ala sab'ati akhrufin ing atase 7 pira-pira cara. Wal harfu te maknane al harfu iku bi ma'nal wajhi lan nganggo makna cara. Wal harfu bi ma'nal wajhi utawi al murad min qauli nabi annal qur'ana satemene Qur'an unzila iku diturun apa Qur'an ala hadi tausiati ing atase ikilah kejembaran. Bihaisu la tatajawazu sekiranya orang liwati apa wujuhul ikhtilafi apa perbedaan-perbedaan atau wajah-wajah ikhtilaf wajah perbedaan fi ada ilafzi ing dalam nakakno lafat utawa makna al-wahidi kang siji orang liwati sab'ata ujuhin ing 7 pira-pira wajah. Ya ini rungokno tenan sing mengkaji napa sab'ah. Jadi yang dimaksud dengan 7 itu bukan jumlahnya napa 7, bahwa dalam membaca Quran itu ada kelonggaran apa? Ada kelonggaran dan kelonggaran itu pasti tidak melewati napa 7. Tapi tidak harus setiap huruf atau setiap lafaz di Quran bisa dibaca napa 7 model napa 7 model. Sing masyhur gini wau misalnya Malik Yaumiddin kan partainya hanya 2, Malik bil Maddi. Di situ ada Asim dan Kisai, yang lainnya napa? Malik Yaumiddin bil Qasri, baqi sab'ah. Selain siapa? Asim sama Kisai semuanya baca apa? Malik Yaumiddin napa bil Qasri. Kan berarti hanya napa? 2. Terus 7 niku namung napa unzila ala hadihit tausiah. Jadi maknane 7 napa ada keluasan dalam cara membaca Quran. Tapi semuanya itu tidak akan melewati 7. Terus at-tambihus tsani. Kala dawuh sapa Makiun Imam Maki dawuh ngene, man tisapane wong dona iku nyangka sapa man. Anna qira'ataha ulail qurra'i sak temene bacaane mengkono-mengkono qurra, maksude qurra usab'ah. Karena fi'in qaidin Imam Nafi' wa Asim dan Imam Asim. Anna qira'ata haula hiya ya qira'atu haula iku ala huruf pira-pira huruf as-sab'atu kang 7. Allati kang fil hadis kang tetep ing dalam hadis faqad ghalata. Monggo teman-teman salah sapa man ghalatan kelan salah aziman kang gedhe. Jadi siapa yang mengira bahwa maksudnya Nabi unzilal Qur'an ala sab'ati akhrufin adalah qurra sab'ah itu sangat salah besar. Karena kita tahu ketika Nabi ngendikan itu belum ada qurra napa sab'ah. Qala dawuh sapa al-Makki. Wa ilzamu lan dadi netep, dadi konsekuensi maksudnya min hadza sang ikilah dawuh apa annama. Sak temene perkara kharaja kang metu apa ma'an qiraatiha ulai sab'ati sange wacanane mengkono-kono sab'ah. Bayane mimma sing perkara sabatangan tetep apa manil aimati sing pira-pira imam wa ghairi melaniyane aimah. Wa faqala nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisan mushaf apa sing yalzamu apa Allah yakuna ento ora ana apa ma kharaja ora ana iku Qur'anan iku Qur'an. La wa hadza utaiki ghalatun salah azimun kang gedhe. Kalau qiraat sab'ah itu yang dimaksud Rasulullah, maka konsekuensinya di luar sab'ah nanti kamu anggap tidak napa Quran, padahal itu termasuk napa Quran. Makanya biasanya setelah ditulis sab'ah ada qiraatul asyra, ada qiraah arba'atan napa asyar supaya orang itu tidak terjebak dengan istilah napa sab'ah. Wasabau ta isbab fil iktisari dalam ringkes ala sab'ati ngatasi sab'ah. Ma'a anna fi a'immatil qurra'i sak temene sertane sak temene iku tetep ing dalem pira-pira ulama ahli qiraah.
Man ana wong wa kang teman iku misluhum sepadane qurra isab'ah hifdzan apane apalane wa fadlan lan keutamaane wa ilman lan ilmune. Wa ti sababul iktisar ngene anar ruwata sak temne pira-pira rawi anil a'immati sing pira-pira imam iku kanu ana sapa ruwat iku kasiron iku akeh jiddan lan banget. Falam matako sorot moko semangsane wis dadi cendak maksude dadi ana apa nggih cendak iku terbatas apa alhimamu pira-pira himmah cita-cita sing luhur iktasaru mongko padha ngringkes sapa ulama utawa sapa wong akeh mimma sing perkara yuwafiku kang nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisane mushaf al usmani kang bangsa Utsman ringkes alama ing atase perkara ya sulu kang gampang apa hifdzuhu ngapal lemah watan do bitulan dadi kagebak apa al qiraatu wacanan bihi klan ma fanadharu mongko padha ningali sapa wong akeh ilama maning wong istihara kang masyhur sapa man fisikati klan sikoh wal amanati lan amanah wa tulil umri lan suwene umur suwene khidmah fi mulazamatil qiraati ing dalam netepi qiraah wal ittifaqi lan cocok alal akhdi ing atas sing alap anhu saking ikilah ma ruya atau ma yasulu khifdu fa afradu mongko padha ngijekno sapa ulama mingkuli misrin saking saben-saben kota bacane misrin nggih mboten misra karena ini bukan alamiah untuk kota tertentu. Natepno imaman ing imam wahidan kang siji. Walam yatruku lan ora ninggal sapa ulama ma'adzalika sertane ifrad mingkul di misrin imaman. Ora ninggal naklama ing nukil perkara kana kang ana iku alih ing atas ima sapa al immatu pira-pira ulama ghairu haula kang saliyane sab'ah minal qiraati sing pira-pira qiraah walal qiraati bihi lan ora qiraah bihi kan ma'ruya. Qiraati Yaqub wa jenenge qiraat Yaqub wa fi Ja'far wa Syaibah wa ghairim lan liyane kabeh. Pun kula terangno nggih kanca-kanca sing nekuni sab'ah atau yang ndak nekuni sab'ah tapi biar tidak asing dengan istilah-istilah tenggene sab'ah. Nggih kula terangno nggih, misale sab'ah nggih sing terkenal mawon kan Asim nggih. Asim misal. Asim kita meriwayati napa? Hafs. Berarti napa Hafs? Asim. Sebelum ini ada orang namanya Abdurrahman As-Sulami, sinten? Abdurrahman As-Sulami. Nah, an Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami. Terus mriki wonten Utsman. Nggih, Utsman bin Affan ya. Atau Ali atau Abdul bin Mas'ud. Terus mriki nembe Rasulullah. Berarti tokoh pinten Asim niku? Gangsal kan? Gangsal atau 4 ya. Kalau ngitungnya dari Asim berarti namung Asim Abdurrahman As-Sulami. Terus sinten? Utsman terus Rasulullah atau kita ngitung dari Hafs Asim terus sinten Abdurrahman As-Sulami Utsman Rasulullah rungokno tenan. Nah ketika Rasulullah ngaji rungokno nggih ben sampean ngerti gampang ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan tapi faktanya kayak ngajimu mbek Utsman ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Sehingga menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda, kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus piye Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jam'un kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmani terus. Kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, napa? Nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane ku ning ndi wae kan cara Jawa liyane ku ning ndi. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum ya, pakai analogi napa umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anake 5, terus sing barep wali. Wong kabeh tanggamu yo bapake ali. Nane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake ngono.
Jadi iku ya mergo iku ya korban apa? Kobar sensi, terlalu sensitif. Jadi iya yes, ngono kira-kira. Ya kok NU ya sama. NU ya cara wong sing ora sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten kathah. Ya tapi wong akeh roe sing direkno niku napa? Mbah Hasyim. Ya sanut wong akeh tapi kuwi aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok iku kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Di maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja. Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Ora mbahmu tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamane. Nerangno kowe mergo angel gak gawe kias-kias iku. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok, ngene-ngene iki ra ditulis. Ilang, wis anggere bangsa kere melarat, gak paham, ilang. Kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan ilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Tok, Mbak Baru Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut tuh pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebengi buku ngoten kira-kira ngoten. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un katsir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kula suwun wong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak wong kan rata-rata ra iso maca kitab, tapi ngerti iki sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misale ana kiye kok temperamental. Jane sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misale. Tapi dekne ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten iki misalnya contoh gampang. Contoh paling gampang. Wong nak diutang, iku kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso iku ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa in kana tu usratin fa nadhiratun. Itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak kowe meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krana kebutuhan, ora berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat kowe ora iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani meh mati, nak ra utang Kang Ali, beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalahno Ali nak ra ngutangi. Nak ra iso nyaur misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Tapi saiki wong utang iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali mbek Hamdani kan yang pondok-pondok melarate. Suatu saat ya nganti saiki maksudnya misalnya gitu. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podo melarate kan utang mau piro nggak misalnya utang 100.000 200.000 kan. Lagi lho contohnya ulil, saya kan jadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni mriki, saya jadi mantune Iskandar SK, jadi pengasuh Asidikiyah misalnya. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 100.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang njuk nukokno Keri, yo pantese njuk nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya rungokno. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo ya mana Kang Ali? Konco padha melarate, terus saiki pengasuh Asidikiyah 100 kene Jakarta utang 100.000. Wonge numpuk. Ora sumbut. Lah iku sing utang lama iku.
Kayak aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha mlarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki kelas A. Berhubung kanca aku bature kowe ini swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lah iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam dhewe, tidak utang yang dibenarkan syariat aturan mubayat wa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisarah wa anta sadaqu. Mergo ya mau kan, misalnya kula niku melarat, biasanya beras 2 kilo seneng, duit 1.000 seneng, ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur. Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000 tuh. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pangeran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti RT gara-gara kanca gubernur, oh dadekno bupati lho. Biayae aku tak nyalon bupati. Masa di kanca gubernur dibiayai dadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane bapak riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca melarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur kaya ndekne sah nasihati gubernur. Padahal kabupaten di Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kena ndek kroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lan aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia terus ngerasa ngalim koyo aku. Iku yo ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok wong sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Wis terlambat goblok wis wae lunga padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Lah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Eling-eling kelakuan ngono iku. Dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono, kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kowe terkait Utsman karena kebetulan ngajimu mbek Sayyidina Utsman. Ngaji mbek Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masif harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kaya kula. Kowe nak ngaji wong Islam ku ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok iku macane ya Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas liya kok rukuke sitok tak aku tak loro ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok, kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok ono rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif, cocok tidak cocok bentuknya harus masif. Ben kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk isito, bariku iktidal, bariku sujud di ping pindho. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali, iku pengecualian. Masih itu tapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Kok nanti makmum bareng waduh, takok iki ini kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Gak sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ana kiai bangun pondok utange akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya lagi cerita. Padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Ya iku kula tekon badhe ngebrokno masyaallah alhamdulillah. Ya iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiye aja pati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali supaya ngaji agak wani. Anu kula mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa? Ruwet. Nek kowe ora apa-apa ki cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok, kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir? Bayangno misalnya tiap ormas carane salat beda. Kayak apa tersiksanya kita?
Wong paling bodoh terkenal paling bodoh ning kampung nak salat dhuwur ya 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nek kebenaran gak masif kene ya melok repot, napa? Kene ya melok repot. Lah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Terus Qurane wong Maroko ngene, Qurane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ini. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham nggih? Wis kira-kira ngono dong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'a iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi mau 7. Mosok rawine mau 7. Dong ya. Ngono kok angel temen nerangno kudu sampe kene mubah. Amit tenan nerangno kowe. Aku wis sering ngono takok. Ih maksude sapa wis nek bakat alim aja takok ruwet. Ngono koyo rai-rai ini nerangno wis kudu mubah. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya dadi kebetulan hadis ya padha. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqi'atul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-shahihah. Iku waqi'atul hal atau waqi'atu ainin. Misalnya ngeten ya. Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas, ya Mu'ad ini uhibbuka. Terus kue misalnya sok-sokan alim, tapi jelas goblok lah. Terus kue mending ngene, hada Mu'ad, rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora terima goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ana hadis ya Abu Hurairah ini uhibbuka sing ana ya Mu'ad. Terus Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqi'atu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lafaz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqi'atu ainin apa waqi'atu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma. Rasulullah dahar zaitun. Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal bala. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat iku kuti ahlil barat. Orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Lah saiki kok melarat Indonesia terus mbok zakati kurma kepen untune do linu tapi ya wis beras iku malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah mbek Imam Syafi'i disimpulkan iku jenenge kutu bala. Dan saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikno ning Arab ya saiki rong Jumatan ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikno Arab. Mari jare bangun, nak bodoni iku ya sing rada ilmiah. Jare bangun nak guyon. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar Jumatan nang Mekah, Jung. Jare Mbah Mun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji ning Mekah iku jek setengah 09.00, ora ono Jumatan. Nak bodoni iku ilmiah sithik misale engko Cung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rodok pantes, no? Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah sik ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut. Dong ya. Dadi kena bodho niku sing ilmiah. Lah ngono iku wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya muni wis bar, Pak Mukhlis. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar samare kasus iku kata bar lho. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah kira-kira setengah 09.00 ya. Kacak 4 jam pinten? Setengah 9.
setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah jadi toto sound sistemnya jadi dites. Lan nek bodoni kok ya apa utang bodoni iki sing pinter kok. Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Kesama nggih Husnudon iku wajib, mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Enggak bakat punya santri banyak. Enggak bakat punya santri. Ngenyek uang. Santri akeh ono sing mergo anake kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat. Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai tenan, tapi dibully konco-koncone. Paling rusak punya, jadi kiai ketemu konco aku rusak. Sing dieling-eling ku zaman dhisik. rusak. Ketemu suudzon berdata itu rusak. Iya kan. Suudzone konco kan berdata, wong duwe. Nak wong jaba suudzon kan tanpa data. Nak suudzone konco iku suudzone konco suudzon berdata. Apa? Akurat. Untungnya padha wae dadi akhire padha rawan dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya, dadi sampean ben ngerti kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah maos Quran kok pendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 gak mungkin. Mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Rawani itu kan bukan mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Kebetulan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Kebetulan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun. Muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan. Tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman. Paham ya? Setelah Utsman min Toriki Abdurrahman As-Sulami. Setelah itu min Toriki Asim yang meriwayati Hafiz. Itu sampai kita, misalnya kita akan punya sanad semua ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Lah itu paling gampang. Nggih, paling napa? Analogi paling napa? Paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa niku. Kula niku mboten jarak ya. Tapi bakat soleh, ora jarak lah bakat soleh. Kalau niku anggere tanggal Arafah ya jodnut, mbok nut ya kena ora ya kena. Padha mergo aku pas nglakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngono kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbiran. Cuma wong saleh kan bakat nih Hamdani. Wong saleh ora itu. Iku walhasil iku kok ra enak maksudnya yaumul arafah kan yaumun sing mujabut doa. Kok ra enak misalnya arafah kok turu pokoke ra enak wae. Ora enak wae. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang teng sareane bapak nggih itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis maca Quran nggih. Pokoke normal kadang nggih sinau. Ya perlu dicatat, tirakat kula mboten sinau nggih maos Quran. Ziarah arang-arange jalukane aneh-aneh. Walhasil itu ya nyaman ae ketika ning Arafah iku wukuf kita ikut napa wukuf. Wong al ardu wah cara Allah melihat Arafah mbek Indonesia wis padha wae mergo nadzarullah tidak terbatas. Wis. Terus ning ati ku janggal. Apike ku bar zuhur kan yaumul Arafah kan dimulai badhe zuhur. Tapi pertanyaannya habis zuhur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kene itikafe berarti jam 4. Terus malaikat itu ngikutin ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan iki cerita naluri kesolehan. Tak jajal bar zuhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nuraniku iku berontak. Ya ora ya segamane wong kowe wong Indonesia ya bar zuhur wae, itikafe baru kowe ditakdir wong apa? Misalnya anak nuruti zuhur anak Arab, zuhur kita jam 4. Ya ora. Engko subuh jam piro?
10 lah ngajak sesat bareng. Nak kabeh ngaguran. Nak kabeh ngaguran Mekar sesat kabeh perkarane apa? Subuh berarti jam berapa? Jam 09.00 jam berapa? 09.00 ya? Nak dhuwur. Ora kacak patang jam. Jam 4 jam 5 ya. Wah, ya ruwet. Singkat cerita kalau nate buat jarang mau kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunia itu dua adat takrif. Takrif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Aku maca iku seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malah aku cerita nek kowe wong saleh tenan di insting kesolehan. Ya maksudnya ngenyek wae iki aku cerita wae. Cerita mbek ngenyek wong nek ora bakat saleh iki ora di insting kesolehan. Nek ora diwamuk dikandani ngono ya ora ro. Ruwet lah, intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan niku ya Allah wong sak donya wali-wali abdal aktab wong sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar melok lah melok nang kene melok. Perasaan itu mesti ngono. Mesti cerita perasaane wong saleh mesti ngono. Ana sing tau ngono ta urung? Ya berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu ditingkatkan apa? Kesolehan. Poso, wah poso kan arep-arep buka mergo. Maksudnya kan ana fatwa resmi berarti gak krana insting kan fatwa resmi nak poso dina 09 iku nglebur dosa, ngrasa dosa akeh melok kan ngono. Jadi semangatnya kan mergo ngrasa dosane akeh. Tapi perasaan kita itu kan koyo ra enak lho Mas. Mosok pas sak donya itu. Meskipun banyak ulama juga yang fatwa ngono iku bid'ah, tapi sing darani bid'ah iku mergo enggak siap kalau seperti itu jadi syariat. Tapi kalau ada orang punya rasa seperti itu dan ibadahnya normal, nggih monggo mawon karena barengno rasa Arafah, napa barengno rasa Arafah dan setiap daerah harus disesuaikan dengan daerah masing. Ya logikanya gampang tadi. Kalau kita menyesuaikan Arab Saudi berarti bukamu jam 10 bengi, ya repot. Paham ya? Mulane wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Kalau kita orang Indonesia ya sudah anut fatwane Imam Syafi'i disesuaikan negara masing. Misalnya kutul balad kita beras zakate nggih. Beras sedekahe ngangge. Misalnya dulu Rasulullah sedekahe nganggo dinar. Dinar itu uang emas. Terus kowe mau sedekah mergo duweku rupiah. Rasulullah sedekahe mbek dinar ya ruwet. Pak terus petani mbok sedekah jubah ya bingung petanine tak nggo apa. Ape nganggo kok dianggap kiai kan ya ora wani nganggo. Ya wis wong Indonesia sedekah hem napa? Nabi dhisik sedekah nganggo dinar, ke Indonesia sedekah nganggo rupiah. Oh. Lha kok Nabi riyen seneng dar akit-akit semacam keju susu kering. Nanti suatu kayak susu kering dikai keju jere lebus. Ya ruwet. Kula sering ditamu desa, karepku yo engkek nek tak sugih sing rada apik ben tau mangan. Jebule malah, Gus ngeten niku kula kudu mutamut. Aduh. Sugih tuwelo iku entek telu ora murus. Dikai keju sithik murus. Ya kene kan akhirnya dadi kiai iku bingung ora dihormati karepku ora wong desa, kancaku zaman mondok ning sarang mumpung dolan tau mangan keju dereng tak kei. Karepku iku ya menghormati. Jebule malah murus. Masuk ke telo entek telu Kak. Murus. Weteng Jawa tenan iki. Ya akhirnya kene fatwa yo kutil balat. Lah nek delok ning hadis misale syarriku au gharibu. Nabi itu posisi ning Madinah. Iku nak ngendikan, "Cung kowe nak nguyoh, iku aja sempek madhep Ka'bah ya aja membelakangi Ka'bah." Ya karena Nabi di Madinah ngendikane kowe madhep ngulon utawa madhep ngetan. Karena di Madinah dengan cara itu tidak menghadap kiblat, tidak mungkuri. Tapi nek ning Indonesia malah pas. Nah, misalnya hadis iku mbok waca ning Indonesia kacau kan? Cung kowe nak nguyoh iku dawuhe Nabi syarriku aku ribu nak marah madhep ngulon ya madhep. Wah. Ya. Wah, kudu di pondokno meneh ya. Iku nak dadi khatib tak lorot yakin. Jadi kabeh hadis itu disesuaikan karena mau ndak mau. Mulane kula nate dikandani ulama top. Kira sebab Indonesia alim. Sebabnya napa iki? Mergo Indonesia iku ana mirip Arab, yaiku padha-padha diliwati khatul
istiwa, garis katulistiwa. Sehingga ada model tulu'us samsi, matahari terbit, ada model hurubus samsi, matahari terbenam. Jajal ki maca takrib ning gone kutub, nak ra diguyu muridmu. Waktu subuh nak srengenge wis methek ku entek. Waktu asar nak srengenge wis surup entek. Jare murid-muridku, guru ngomong srengenge niku ra ono, Pak. Mbok bakas. Waktu duhur zawalus samsul srengenge nek setengah tengah terus mulai rodok ngulon lingsir srengenge ne ra ono Pak bekas. Lah ning Indonesia iku diuntungkan kita maca takrib ku surah gambaran itu masih ada. Ana tulu'us samsi, ana zawalus samsi, ana hurubus samsi. Nah jajal kowe ngorek kitab ning gone kutub. Sing ngaji wong suku Eskimo, wong ngaji. Qala al-musannaf rahimahullahu taala anhu. Wa awwalu zuhri zawalus syamsi. Maka sering murid templengaan kabeh sering ngene ndi. Sering ngene ndi. Terus wa akhiru waqtil asri hurubus. Sering ngene nang ndi. Ya dadi ngaji, walhasil kula suwun kebenaran harus kesimpulannya ngaji sakniki napa kebenaran harus diperjuangkan secara napa masif. Lan kula seneng mbek wong Indonesia kula seneng. Wong paling goblok ora ro nahwu ora ro sorof. Niku macane Quran ku bener. Mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiyang Timur Tengah ku kagum mbek Indonesia. Wong Arab ku nak sing roh nahwu sorof ya sing alim. Nak wong Jawa gak paling bodho lah ya roh. Mergo dekne lak diapalan niku tunggal. Gurune kerenge ra karuan, nggo pecut, nggo penjalin. Contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora roh apa-apa. Iku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa' mergo mubtada. Al-mubarakatu rafa' mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa' nggih melok napa? Rafa'. Wes ngono. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Isime anna ya pancen nasab. Rasulullah khobar ya rafa'. Gua, wong Indonesia pinter kabeh, mergo nahune bener kabeh. Mergo hafalane ya iku. Nggih hafalane nggih iku. Rabbana lakal hamdu. Berhubung alhamdu mausuf ya mil'us samawati. Nak diwaca mil'u berarti sifat, nek diwaca mil'a berarti napa hal. Samawati nggih dojer jan mudhof ilaih. Wal ardi atafnu mudhof ilaih wal ardi. Kulo nate ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Wah ahli Indonesia itu jari luhote jayidah. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah nahwu. Lah ukurannya apa? Jare nek pas salat ku bener. Ya aku ya muni, iya alhamdulillah pinter kabeh. Aku ya muni. Wong diarani pinter kan gak perlu diluruskan. Nek kowe diarani pinter gak perlu di Nek diarani goblok tak bantah tenan. Diarani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Nggih kebenaran itu harus. Tapi kalau kita mentoleransi anak-anak kita, pas maca Fatihah Pak Mukhlis macane alhamdulillah Rabbul alamin, kita toleransi kesalahan itu. Terus anak ini suatu saat dadi imam ning Sragen atau anak ini suatu saat dadi imam ning Solo Tigo ning Jakarta. Terus jadi model baru dalam Islam ada pembacaan Rabbul alamin. Itu kalau kebenaran tidak nopo masif. Tapi barokah masif jahiluhum wa alimuhum ghaniyuhum wa faqiruhum. Paham ya? Sing musuhan ya sing musuhan. Misalnya Kang Ali lagi mangklang mbek Hamdani. Ndekne tetep maca Rabbil Alamin. Musuhe ya maca beda partai, beda presiden ya tetep Rabbil. Ora kok pepe beda pilihan. Nek kowe Robbi, aku Robbu. Kayak cerita ana dua mubalek dari usmat yang berbeda. Ini tapi urusan pidato ora apa-apa lagi. Sing kita assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rada engkek ditambahi taala. Sing kedua iku mubalek sing kedua iku beda ormas mek sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh. Saking makele iku butuhe kembar. Ora kan warahmatullahi taala bersih tok. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Bayangno iku nak ning Quran. Kaya apa?
Ya dadi walhasil itu Said Muhammad kepen nglurusno kowe aja geman darani hanya qiraah sab'ah karena itu bahaya kamu membatasi ruwatul Quran, perawinya Quran jumlahnya terbatas. Padahal ruwatul Quran harus jumlahnya besar. Dan besar ini harus sama. Lane barokah niku alhamdulillah teng Indonesia ku barokah. Wis mau, wis cocok ra cocok wis kabeh muni iya kana abudu wa iya kana stain wis cocok. Paling bedane iku ana tarawih 5 menit, ana sing 7 menit, ana sing gaya khataman. Bareng gaya khataman jebule bantah-bantah. Imami ngelingi inna rabbaka hakimun alim. Sing makmum gak trimo alimun hakim. Bareng bantah pun delok nak ra ngandel. Padha amatire engke-engkean apa? Maca Quran apa? Khataman. Bantah-bantah terus. Pertama ya apik diwaca Arabe tok. Nek diwaca Arabe tok tidak membatalkan apa? Salat karena kalimatnya masih kalimat Quran. Bareng bantahane serodok sengit. Delok nak ra ngandel. Lah iku wis batal salat iki mergo wong sapa. Tapi nak inna rabbaka hakimun alim dieling alimun iku bantah-bantah ngono jek gak apa-apa kan sama-sama kalimat Quran. Meskipun kalimat itu tidak di ayat itu. Mergo resikone wong apal kan mengelulang lafaz yang pernah ada. Mulane kados kula nu niteni, salah wong apal Quran mubalek niku, sik kiai sing pidato kula niteni. Nak salah wong apal pasti ada pola lafaz yang sama. Sak kliru-klirune wong apal iku nak salah pasti ada lafaz yang sama. Kebetulan enggak di surat itu saja. Tapi pola lafaz itu ada. Ada maksudnya. Tapi nak wong ra apal ya salah tenan, ora salah main-main. Terjun bebas lho. Paham ya? Wis mesti ora kok mungkin, wis teoriku ora ngarah salah bab iku. Survei membuktikan salah wong apal. Misalnya ning juz 1 kan waqula minha raghadan haitsu itu. Maka nek juz 8 faqula min haitsu. Kadang terus gaduh-gaduh juz 1 di talfek ambek juz 8. Tapi pola itu kan ada. Ngono, maksudnya pola itu ada. Iya ning pas surat itu salah kan? Kalau misalnya huda wa rahmatan lil muhsinin, kadang lil muttaqin. Iki pancen yo tau lil muttaqin yo tau lil huda wa busyra lil mukminin. Mulai plengaan iku. Sing tok lil muhsinin, cek lil mukminin. Tapi saya pastikan nek wong ngapal Quran pasti polanya itu masih ada meskipun tidak di surat itu salah, tapi pola itu masih ada. Wis kamane wati ini di akhiri wal asri lah contoh paling gampang. Wati ini wazaitun bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw. Cari makmum mewah ini Quran model baru. Kepalanya watin akhirnya kombinasi. Karena enggak ya setunggal ida samsu kuwirat itu kan mesti kadang diterusno sing ida samaun fatran. Bareng ya yual insanu innaka kadihun. Wa ya maghurraka kadihun. Kayak karena polanya ada. Ya yual insanu wa gharraka bi rabbikal karim tapi malah innaka kadihun. Jare murid. Ya mergo titenene pola itu memang ada ya yual insanu sing maghurraka ono sing innaka kadihun. Tapi nak salah wong rapal. Wah, kacau tenan pancen. Utekku wis radok. Kan kene ora biasa salah nemen-nemen. Nak cara bapak dhisik aku pinter bareng ngrungokno pidatoku dadi goblok. Bapak kan Qur'ane luwanya. Bapak dulu kalau nasihati saya itu ngene, "Jong kowe hafal Qur'an nganti kowe hafal Fatihah." Mun kula dalil napa mawon spontan nang itu iku iso. Mungkin ijazah bapak, "Jong kowe hafal Qur'an kowe hafal Fatihah." Jadi mesti keliru nih wong apal, ya wong mesti keliru aja nih wong. Tapi pola itu masih ada. Tidak keliru nih wong ora, rusak. Ya kan misalnya inna rasul rabbil alamin di sebagian ayat tuh inna rasula rabbil alamin. Jadi akhirnya jadi ilmu nahwu. Rasul itu masdar, ngono ya. Rasul itu. Nah trennya bahasa Arab kalau masdar itu bilafdin wahid apa? Jadi boleh kamu mengatakan Ja'a rajulun adlun, boleh ja'a rajulani adlun, ja'a rijalun adlun. Mergo apa? Wa na'atu bi masdarin kasira faltazamul ifrada wa tazkira. Jadi masdar itu bentuknya apa? Tunggal. Jadi satu orang ya ana durbun misalnya, nahnu ya durbun, huma ya durbun. Nah itu Quran pakai inna rasulur rabbil alamin. Padahal itu isinya Musa dan Harun. Paham ya? Tapi tanpa alif tas. Nia. Tapi ada ayat yang inna rasulah rabbil alamin. Tak tahu mikir ngono mesti gitu.
Kok semaan payu ya wis. Ya, karena itu sudah ghalabat alaihil ismiyah, sudah diismiyahkan. Kalau sudah diismiyahkan berarti dua ya harus bilang dua. Kalau satu ya satu. Makanya di Quran dua-duanya pernah dipakai. Makanya kalau Imam Sibawayh kagum Quran itu dari sisi itu. Quran pernah ngendikan inna rasul rabbil alamin untuk Musa dan Harun, juga pernah ngendikan inna rasulah rabbil alamin. Jadi masdar itu boleh. Mulane kalau anak kula namanya tasbihan sedanten. Sing wedok lah nggih tasbihan, mboten usah tasbihah pakai tak. Karena bentuknya napa? Masdar. Masdar itu bilafdzin wahid. Lah kayak gitu kan tapi serah kelasmu lah sih nganti. Ya mau cerita ae ben sawangane ngaji iki ngaji ilmiah jadi tak angkat harkat dan martabat no. Tahu harkat dan martabat. Nah kayak gitu nak wong salah. Ya misalnya cerita Nabi Musa bi Harun kan dibaleni bolak-balik. Ya piye jajal. Inna rasulullah fa'tiya fir'auna faqula, kadang fa'tiyahu. Kan ada fa'tiya fir'auna sebagian surat itu. Fa'tiyahu. Eleng torodan. Pengasuh kan ada fa'tiya fir'auna faqula, ada yang fa'tiyahu. Yo. Ojo budana lho, ojo pepeh. Kan ada fa'tiya fir'auna, ada. Eleng torodan. Ya ada ya? Oh ada berarti eleng. Nah kayak gitu. Engko nek wong apal iku mesti sing wayahu terusane sing Firaun ngono lho. Jadi terusane kombinasi. Dan itu mungkin karena hafalan kita banyak. Wis jajal misalnya itu samsu qiratu idzan nujumu qadarat. Ujug-ujug fa idza ja'atis sakha. Bah waya tomatul kubra mbocok. Utang jatuh tempo wis ruwet. Tapi polanya orang hafal pasti ada kesamaannya. Pancen ya ana tenan fa idza ja'atis sakha, cuma ra waya iku ngono lho. Tapi kan memang ada betul napa? Dong to iku. Ya kira-kira ngono angel temen nerangno kowe. Ya tadi ngaji hari ini diketahui napa sab'ah itu namung napa istilah. Jumlahnya tidak harus 7. Makanya terus kados Mbak Rawani ketika nulis sab'ah ditambahi qiraah napa? Asyra, qiraah arba'ata asar. Nggo nunjukno bahwa jumlah 7 itu hanya ibaratun anit tausiah. Ya napa ibaratun anit tausiah. Ben pembacaan Quran luas. Tapi luas wae berdasar riwayat. Buktinya apa? Ada qiraah sab'ah. Nyatanya polemik dalam Malik yang ma'ruf hanya 2. Malik Yaumiddin bil maddi sama bil qasri. Yang lainnya itu riwayat syadzah kayak Malaka Yaumiddin itu syadzah, itu enggak masuk. Tapi apapun itu enggak sampai 7. Paham ya? Enggak sampai napa? 7. Maksud saya pinter. Kulo jangan seneng mulang iki seneng. Wis kira paham lah seneng. Dadi kok nak kira paham, nak nasibku apik ngene, nak nasibku apik. Wah, Gus Bak mulane kelas tinggi. Mulane aku ora paham, nak nasibku apik. Nak nasib elek, mari mulange bulet, mulane ora paham. Dadi wong iku ya saenake dhewe, dipek menangi dhewe. Nak lagi seneng kiai, iku nak ndekne ra paham nyalahno awake. Utekku gak cukup. Mergo kiyaine mulange kelas tinggi. Iku nak lagi seneng kiyaine nyalahno awake. Tapi nak lagi seneng awake. Mulange iku metodologine gak pas. Orasinya ada ilmiah. Mulane aku ora paham. Padahal asline mergo gebleke. Dadi wong dipek menangi. Kayak bojomu merengut. Nak kowe sadar kan pancen yo kurang blojo tenan. Tapi nak kowe egois. Gak taat mbek wong lanang. Wong lanang teko kesel-kesel merengut. Ya jan kesel ora entuk apa-apa ora diperenguti. Tapi orang itu kan cenderungnya subjektif, no? Wes saiki nak bojomu merengut, kowe pertama pikiran nyalano bojomu ta nyalano awakmu? Awak. Iya biasa. Lho nek kon pancen salah tenan, bocah. Bakat saleh. Apa? Bakat saleh. Oh, bakat saleh. Tunggale wali Kang Ali. Ana wali iku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong iki. Iku sak masjid, iku sepakat masyghulun billah. Gus sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyghul billah.
Yo tenang. Sampai muridé sing ning Sofawal, "Yi, sampun." Bareng dene ditakoki, "Ka'ani ra'aitul jannah wan nar." Terus wasi. Akhirnya baru rapat, ngapunten jenengan pun mboten sangi mami malih. Tak sujud mboten bar. Lho tapi wonge terkenal wali. Karangane kitab kuwadah, kula kenal ten. Tenak kuwe nek lali. Utange pinten kok ngantos. Utange pinten iki kok ngantos. Njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. 2 dina malih omahku disita lho. Dadi padha-padha sujud suwi iku ya tepak-tepakan. Dan ngono iku publik ra iso dibodoni. Nak iki husn. Wis ajajal misale kula ngimami lali, kula mek Hamdani mesti wong husnudzon teng kula. Niku wis ora iso. Kan pasar gak bisa dibohongi cara ilmu ekonomi. Pasar gak bisa di kayak aku maca kitab salah, wong mesti keyakinane sabkul lisan. Nak Hamdani ra nyarat. Nahune kacau. Padahal asline ya menungso, kadang ya salah tenan, no? Tapi pasar wis kadung iya pasar gak bisa dibohongi. Nasib elek. Niku kula kenal wong terkenal wali karangane kathah. Lha niku pas nyuwun sewu Kubela wafati niku Pak Mukhlis. Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya kanthi mangkel. Ya mangkel tenan ora cuma mangkel. Nak koyo kowe misale pikun mesti ele mangan, rokok terus apa wae sing ora penting-penting. Wayo. Perkara sampean. Nyindir sapa? Gusti. Sonyowani. Iku Kang Ali, bar salat zuhur. Iku angger bar salat, ini mami muridé. Engko bar 10 menit. Cung aku wis salat ta urung? Ayo salat meneh salat. Nganti ora pondok santri ndelik. Perkara mesti ngajak salat. Dadi wong nak wali, iku pas nyuwun sewu pas mulai lali wae ilinge iku. Tersiksane ya wis salat ta urung ta wis salat. Nak kowe kan gak tersane wis mangan to mulane ana wong desa iku, "Cung aku urung mangan." Empun bawa empun mangan, urung cung urung mangan mesti. Tapi nak wali kok, "Cung aku mau urung salat." Aku urung deres Quran. Mulane sampean Hamdani nak pikun titeni yo ukurane ngono gampang. Mulane agar bar aku ngaji kok pura-pura ngono ya heba ora. Mergo diwarai carane. Dadi niku napa? Wong nak wali iku beda orientasine kok. Dadi sujud iku ya akhire sing soft awal ya batal, sak masjid batal kabeh. Terus rapat dijaluki sepuro, "Yai jenengan mboten sangi mami bali." Niku wong saleh iku ra iso mbayangno ing kitok sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ora iso. Jadi Rasulullah itu sebetulnya kula nanti diceritani bapak itu punya guru wali. Nak cerita, Said Ali Zainal Abidin salat itu 1000 rakaat. Iku ora kok kepengin salat ping 1000 nggih mboten. Pas setelah selesai 2 rakaat. Alhamdulillah ya Allah ketika orang lain nikmati maksiat, orang lain nikmati harta benda, orang lain nikmati halal yang duniawi. Kula kok jenengan takdir nikmati salat. Sebagai bentuk syukur kula salat malih. Akhirnya salat. Bar salat ya Allah, cek enake salat. Ketika orang masyhul bid dunya, masyhul bima la ya'ni kula salat malih. Ngerti-ngerti ku ping 1000. Nak ping 1000mu kan ibu-ibu niru akhirnya ya ora kuat kan. Iya, mergo enggak in. Kula ngrasakne nak teng sinau, misale kula sinau itkon. Kepengin roh perbandingan ning Al-Burhan, ngerti-ngerti yo dalu. Mergo yo asik ya sinau. Timbang bakas Hamdani atau bakas Siro Asabah kan. Jadi ya kira-kira seperti itu. Mulane mereka itu gak krasa salat suwi lah. Tiang sing sujud nggih ngoten. Ya Allah, kula kok berpegangan mbek makhluk ya mati ya lara ya setru. Wong kok berpegangan makhluk. Misalnya apa percaya duit itu ya mata dunya. Pokoke suwe-suwe iku ya asik. Semoga hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bayangno ning akhirat iku ora ana manusa, ora ana dhuwit, ora ana pangkat, ora ana presiden, ora ana menteri anane amal akhire wedi. Nah orang-orang seperti ini itu sebetulnya ya asiknya seperti itu. Lah terus dia ini sujud, ora ngerti nak gurine makmum ribuan Jumatan. Lah nak sujud kan gak mau jaga pesona lah imam. Oh. Jaga istiqomah dan konsisten.
Dadi ibu suwi mergo ngerti, nak celungap-celungup ora pantes. Nak salat ning omah cepet bareng imam ya apik. Ono-ono ae. Apik di pas ngimam Mbak Farid umume wong. Luwe apik ya? Mergo pas salat dhewean, Allahu Akbar. Nak pas ngimami sopas, iki sopas. Oh iya. Ono-ono ae. Ono-ono wae, no. Jare wong sing wis ngalim suwi, ono-ono wae maksudnya. Pancen ribet donya ku ribet. Wis pokoke saiki ngerti yo, nak Quran sing disebut iku jenenge waqiatu ainin. Apa waqiatu? Dadi misalnya kados kula lah. Kenapa saya menyebut guru saya Mbah Maimun? Ya memang kebetulan saya ditakdir muridnya Mbah Maimun. Mbah Mun muridnya Mbah Karim. Tapi jangan katakan muridnya Mbah Karim hanya Mbah Mun. Ya kebetulan kita punya kenangannya dengan itu. Tapi tetap tidak membatasi jumlah yang besar. Waktu gale Nabi kebetulan sing didhawuhi Mu'ad ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Tapi apa Nabi hanya mencintai Mu'ad? Tidak ada orang yang waras bilang demikian. Orang pasti tahu semua sahabatnya Nabi semuanya dicintai Nabi. Cuma yang kebetulan saat itu sing wonten sinten? Mu'ad. Iku jenenge apa waqiatu ainen apa? Ya sama, qira'a sab'a itu kebetulan yang nekuni qira'a secara disiplin itu 7 dan kebetulan kita punya kenangan ya sama ulama 7 itu. Tapi tanpa menafikan yang lain. Ya itu mirip dalam madzhab fikih 4. Kenapa sih fikih ribuan? Mulane dawuh Imam Ghazali sebenarnya madzhab ya ada hanya 4. Mosok Imam Syafi'i jadi madzhab kok gurunya ndak kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Mosok muridnya jadi mujtahid mutlak kok gurunya ndak. Ya tapi yang ditakdir bukunya terbukukan Tadwin Mudawwan yang teruji punya pengaruh besar itu Imam Syafi'i. Ya sudah kita anggap ya Imam Syafi'i saja, gurunya tidak kita hitung kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Tapi sebetulnya beliau dapat ilmu itu dari siapa kalau tidak dari guru-gurunya. Iku jenenge waqiatu ainin. Nggih eling-eling ya. Terus mriki diterangkan seperti sab'ah itu tidak khusus sab'ah tapi juga ada yang di luar napa? Sab'ah. Qiraati Yaqub wa Abi Ja'far wa Syaikh wa Syaibah napa? Wa ghairihi. Micak ana kata napa? Wa ghairihi. Wa aswahul qiraati utai sasai pira-pira qiraat apane sanad dan sanad iku Nafi' wa Asim. Jadi dianggap sanad paling sahih niku Nafi' kalian sinten? Asim. Wa afsahuhuma utawi fasih-fasih qiraat iku Abu Amrin wal Kisai. Tapi yang dianggap paling fasih memenuhi kaidah Arab niku Abu Amrin ben apa? Kisai. Kados sampean nak maca biasa. Wallahi rabbina apa wallahi rabbana? Gak kira kita apa? Apa lil? Wallahi rabbina. Di pengasuh Asidikiyah nak salah isin ngarepe wong akeh. Gak kira kita wallahi napa? Rabbina ma kunna musyrikin. Nek Imam Kisai macane wallahi rabbana. Mergo nek nak maca iku wallahi demi Allah, rabbana duh. Ya ketoke cara logika. Tapi sanad tetep sanad lho. Maksudnya Imam Kisai ora kena dibantah. Kira-kira pas iku kan kowe matur ning pangeran. Tak baleni pas iku kan kowe matur ning pas matur pantese nida apa sifat? Kira-kira kowe. Nah, mulane wallahi rabbana. Dene macane ora wallahi rabbina te wallahi rabbana te wallahi demi Allah. Rabbana duh pangeran kita. Tapi kita sanate rabbina iku kudu rabbina wong sanatem rabbina. Tapi kita rabbina ya ora salah mergo wallahi demi Allah. Allah iku sapa? Rabbina. Mergo pas iku ndekne kepengin membuktikan nek ndekne ora syirik. Mulane terusane makunna napa? Musyrikin. Tapi secara sanad akurat rabbina. Tapi secara nahwu dianggap afsah rabbana. Iku tapi yo teori kira usah melok. Iku omongane wong alim-alim kira usah melok-melok. Ya mau cerita berhubung maca tak terangno ora kok aku setuju kowe melok-melok. Ben rusak tapi ya dunya ke melok-melok. Paham ya? Mau cerita ilmu ora kok terus nglibatno sampean apa? Buat qiraah. Yo gawe buat qiraah atau mengkaji. Yo wah rusak kabeh. Modal nyai mantu ae gawe macet. Robot. Jaga kualitas ya. Tapi ra apa-apa, mantu lah anak kualitas ora apa. Banyak pondok yang besar karena apa? Mantu.
Al Munawwir sing top ya Bali Maksum iku mantu. Di sini Pasuruan Lirboyo roe dene contoh-contone dene golek contoh sing gedene mbek mantu. Oh nah. Wah, skros. Rapia mantu. Pasuruan Pak Hamid mantu. Pak Hamid kan orang Lasem. Lirboyo mantu. Asidik ya. Wong ora jelas-jelas ribet. Ya tak setuju ya. Sing putra mahkota ya lho ya akeh. Mbah Zubair gedene sarang ya Mbah Mun, putra mahkota. Ya akeh sing gedene putra mahkota ya. Ya akeh. Sause periode Mbah Makhrus ya putra mahkota terus gak mantu ya. Tapi kan Lirboyo enggak jantan, enggak ada yang khusus dan keluar. Ya tapi setelah Mbah Makhrus itu anak semua, enggak mantu. Ya ono maksudnya ya ono mantu, ya ono anak kandung. Sakake anak mantu tok contone. Ya tapi contoh mantu ya akeh, contoh putra mahkota ya akeh. Contoh ra jelas ngene iki yo luwe akeh. Tapi ra jelas ku barokah. Cara kula wong ra jelas ku barokah. Barokah Islam ra jelas iku kan Islam nang ndi-ndi. Kan sak top-tope pondok itu kan kiai ini ngiyai di pondok masing. Barokah ngene-ngene to mangsang ning Papua. Bar kerja ning Papua pindah Korea. Ngono iku wong jenenge tau mondok. Ngono iku ya tetep salat Pak Mukhlis yo gawe langgar. Kalau di konco kerja ning pedalaman Kalimantan, melok kayu lah. Iku tiap daerah iku ya dekne gawe masjid. Wah masjid kula kathah Gus gak ketung. Lah kerja kula kayu. Wis angger manggon ning kono gawe masjid. Yo tau urip, nggih urip Gus tak trimo 4 wulan urip Gus bariku pindah yo gentina. Ndene jare. Jenengan ketop paling masjid sitok ning desa jenengan. Kula nu lali Gus jumlahe gawe masjid. Kok tiap pindah penerbangan iku dekne pindah gawe masjid. Ya kula nate teng Korea. Tak takoki imam kok fase tak takoki. Ya ning ngene masjid-masjid Korea, masjid sewanan. Korea kan masjid nyewa. Yo tak takok. Mboten nek sewu tese masjid mun sing masjid sik nyewa. Kok fase nate mondok Gus 2 tahun, pedotan Gus. Lah kok isih mikir salat. Riyen kula mbek kiai ku rapati seneng Gus. Bareng teng mriki kok eling pentinge ngiyai. Jadi ternyata wong-wong sing tau ngaji ngene iki nak temangsang ning Papua, ning NTT ya eling Islami, terus ya dadi muassis. Ya apik. Jadi iya nggih, tetep dikholi. Saya misalnya dekne ning Kudus mahjub iki sing top ning Kudus. Pamane ning Rembang istaqobala wa minna. Lha iku nak ning Papua itu kelasnya muassisul masjid. Sadar diri, tahu menempatkan diri. Iya. Gak pati pinter. Lha iku barokah ngene-ngene iki Islam menyebar di mana-mana. Jadi mulane syukur, jadi wong ora jelas syukur. Jadi hikmahnya besar, no? Hikmahnya besar. Wa alam nang ngerti sira anal kharija anisabi anal kharija sak temene wacanan sing metu. Anisabi al masyhura wa ala qismain ing atase rong bagian. Al qismul awal kuma perkara yu khalifu kang bedani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf. Fahadha mongko te iki iku la syakka ora ana kemaman kumujud fi annawing dalam sakjane kelakuan la ta juzu ra wenang apa qiraatu maca ada la fi sholati ora ing dalam salat wala fi ghairiha lan ora ing dalam liyane salat. Karena dari bentuk sudah ndak mungkin napa dari bentuk sudah ndak mungkin karena ndak ada dalam rasul napa Utsmani. Al-Qismu sani contoh paling gampang niku lah. Kita di semua rasul Utsmani tetap tulisannya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum. Terus ada qiraah syadzah tulisannya itu aima nahuma. Itu cocok-cocokno kaya apa kan gak cocok. Wong aidiyahuma kok digenti aima nahuma. Meskipun gak boleh dipakai qiraah ada gunanya yaitu kalau ada maling yang pertama dipotong tangan kanan. Tapi tetap saja secara qiraah ndak bisa. Karena wis ora ana padane blas wong aidiyahuma kok ketulis apa? Aima nahuma. Iki jenenge apa? La yuwafiqu rasmal mushaf atau yukhalifu rasmal